sang Mahayakti sawusnya suwenti sawusnya suwenti mungkin patra Janguani Gali Wijing sasungka Sangking argrane ngarti Alam tiasira angandiko Kriwatoto Kundo murah nyang-nyangane leng-lengmu ngendangu 600 gandhe kowe leren nguyuh tak potong 150 mir neno bapak gareng nampa papa cepet kapok kowe mir garang wong tuwa angger adem iki krasa tuli ora ngerti kok adegan iki kok ora mesti Dumara iki tundha yo kurang mesti ngetes kanca mriki do mlek ora ngono malah do nguyuh Kalau 150 ada samrengut mangke to Gus. Mboten sadipun penggalih jerana anak kono tingkahipun kaliyan tiyang edan radinus tiyang edan. Cencok ngeten niku boten sah kagem penggalian punika. Ayo. Iki gak dicekak-cekak nduk rembugi keprewe ngono men. Arep gayuh wahyu, arep nglamar putri, lakon iki ditegeske. Lakon iki sing mentes terus sing praktis wose kepiye rembuge rasamu benginger nek gayuh wahyu nggih gayuh wahyu nggih dicekel-cek wahyune nggih wong kene iki selane butuh ana wahyu kok butuh karep gak rampung biar prekar wis saurung Allah bar ki rampung ngono piye ngono terus didom kancamu wong pira kuman pira ngono
Sing gawane dhewe dipikirke nek grupe wis diki wis sakarep-karep mbok bayaran mbok ora radong aja kita. Kakang Semar. Terus Gus. Lajeng menika mangke kula badhe kadhawuhan menapa. Dina iki Kakang Semar Aji enggal dhewekno aku kepengin budhekke manten ing ana Kumbina yen pawartan sing dadi manten iku Rama Penemban Durna iki. Tulis toto. Dan iki betono apa mawon Pak? Wis kok nang kono ora oleh suguhan. Encen kok, aku nang omahmu tak ngelih-ngelih kok tenane. Bejo iki lambeku disuguhi mam. Tanduk mam. Garek iki dimake wong pirang-pirang ya omahne wale-wale. Wong ora bensin. Mangan jok entek telu. Moko garek iki kengkeng mangan oke entek. Ora iso lemu, kuwi boros-boros sitok. Nah, iki sing den kuwi anakku mencolot meneh, potong kabeh itu. Pun Pak, gue mangke ndak ngantos kedalun. Nikra wancinipun meh suruh mangke ndak malah kadaluwarsa. Monggo Gus tindak yen mangke kula jaken iya Kakang Semar.